Mbak Elisa, Dek Elisa. Saya ngaturaken milu cek sugen jalu. Bioncang kalian Bagyu Limbo dalam jam itu. Sing cepet. Cek Wilujeng. itu sampun ceko melo-melo. Sing cepet iki nek wong Jawa iki nek ngendikan wilujeng aja wilujeng. Yes, sing bener wilujeng apa sugeng? Ya, nek sugeng iki sing ageng nopone ngoten iki lho. Oh, segen agen itu. Oh, apa yang agen? Ya ageng. Apa yang agen apa? Yo nek kowe iki mung sak tutup panci. Ngaturaken wilujeng apa sugeng terserah lah. Selamat malam. Wilujeng dalu. Sehat? Langke saged bidang saged jumengan saged wonten ngajengan punika kecepo sehat. Jelas. Ojo ngajengan. Dalange ya malah iki to. Omongan medeni terus. Sing ini malah dalange ora. Ya pangapunten nggih menawi kata ketal ketul atur menapa dene saged foto-foto menika nyuwun dipun maklumi kemawon. Wis kono sak omong manusa. Sing Ketal ketul atur. Iya. Ya, pokoknya yang baku kula remen saged sowan mriki. Derek Mangayu Bagyo. Wah, wis kono. Iki basa Portugal gitu. Anggenipun nganakaken Desi Deso. Apa? Desi Deso menika Deso Purbayan. Dasi nopo? Dasi. Bersih. Bersih desa. Reresi. Ya. Ra. Reresi Deso. Desarmu wong iki latihan cecak. Cedal menika tidak bisa bilang loh. Ceto lo R-ku. Ceto banget. Pokoknya pangapunten nggih menika sowan kula. Terima kasih Mbak Elisa. Bengi iki pancen lain daripada yang lain, Mbak Elisa, Mbak Tati. Napa lain? Mai Bagyo bersih desa utawa sadranan, nggih, Pak. Ning sing mahasani panjenenganipun Kang Mas Tuntas Subagio. Sebangun Kang Mas Tuntas Subagio. Piyayine sing dicoba pengen dulu. Sing cetok mesti menika lengkap wonten ngajengan to. Cetok. Wong iki ngajengan. Piyayine ngajengan. Kamu ke wonten wingi. Pasti wonten ngajengan. Ya tuh di tak bedek dulu. Penak to Pak Yune mesti kali dhewe. Aku kan wis paham bendino karo kowe lah. Nek masyarakat kene ya wis ben ngerteke dhewe soalnya aku ya mumet karo Bendino to belum. Benak to. Kenapa kan iso benake? benake dhewe. Bet kamu Kan ya. Wonten ngajengan. Nah, ngajengan. ceng. Nah, Cengkate. kene iki Pak. Wis tekno timku Mbak ini. Ngertos. Pasti sing paling gaul dhewe. Sapa? Sing nganggo kinten-kinten iki jakete Adidas Cino. Gaul dhewe anak dhewe sing topi sponsor wis tak dhewe kok bedek. Bledek piye? Bledek nyamber apa? Bedek tebang gitu. Iya. Pengen ngerti yaine. Pundi Pak? Yo, wah, keterangan ya. Oh, maksudnya sebarang minjah datang kanggo. Loh. Oh iya.
Justru kira-kira aku justru cejak ngene iki mbok menawa kok Mongko wis lunas wingi-wingi aku tertarik aku iki. Ya toh? mbok pilih warna. Karena putih dia pakai iki mau bebek condo Bercanda. Ojo dipajak. Kamu berkata Jawa sa. Bercanda. karena bosok Jawanya bercanda sih. Ayo. Nyari lupa. Bercanda. Tapi mau kula kok terus singgung sithik. Saya apa sih Kak? Ya benar masalah cedal ngono. Masalahnya kula iso muni Oh. Minggu wis Yo aku Kowe jawab aku rasa. Pangapunten ingkang ageng nyuwun agunging samudera. Kowe kudu laku dodok sa. Kudu laku dodok. Dilaku dodok itu gimana? Itu lo Jawa. Laku Operatornya lho. aku dodok iki barangkali lho. Oh, bosok yo bra. Ora. Salaman sih. Salim. Salim. Pangapunten itu ben condo kemawon Pak. Iya. Mungkin gojekan. Kayak gojekan. bercanda. Yang aku mau sorokon ini kok bogio. Wis sama Masyarakat kok sorong. Ya, ya. Jenengan sabar ki Pak nggih. Karena niki bocah iki ratene ngaten iki dadi jenengan sing penting maksud nggih. Oh nggih. Pokoknya sih malas ngalah mas. Nggih, kira-kira setengah petrol. Setengah Silakan ya. Buatan apa? Apa nek kalian iki lak buatan mawon kok, Mas? Nah, dari kenal Belum kenal. Belum kenal. Dengan temang ini gaji gede. Oke Pak, mohon izin Pak Minta saya Elisa ucap langsung pakai Indonesia aja ya. Nanti enak kan diterima ya. Elisa Orcarus langsung. Iku pemimpin pemberontak wonten Portugal mas. namanya kaya wong Portugal. Ya bapak saya sekoteli toli Pak. Oh gitu. Ya bapak saya sekoteli toli. Oh sih Toli. Ya. Jadi tapi saya lomo di Jowo, lomo di Jojo. Jadi saya minjem seperti ini Pak. Tapi yang perbuatan dan akhlak saya itu agak hancur. Ora ada. Ya karena dia sering menghibur musuh rokok itu. Masyarakat ya masyarakat. Apa bahasa Jawanya? Rasa masyarakat. Jenengan manduk-manduk dong mboten. Yang kita Indonesia aja ya biar jelas. Ya, Mbak Tati, Mbak Lisa, biasanya masturbasi diringi organ nyanyi berdua. Iki ketoke lamunan iki nganu penak ilah. Oke. Mantap. Nah, iki Kula betake to. Oh jangan Pak, ini tiap-tiap kalau siang jadi copet. nyawan apa ta? Tapi suaranya jelek gak apa-apa ya. Suaranya jelek. Gak usah muni Oh, itu tidak masalah. Tidak masalah karena panjenengan itu kan disegani banyak orang. Sepatunya aja saya tidak bisa itu. Bisa dibandingkan diri saya masih mahal sepatu Pak. Jadi nggak masalah Pak itu. Soal nggak bisa apa saya itu juga banyak nggak bisanya. Nggak bisa masak, nggak bisa popo. Yang nenek ngomong itu. Bisa ngandrokan kok. Bisa yo ambilkan benar-benar. Cuman biar nafas aja. Ya, akhirnya ya, Nggih, lamunan lamunan nggih. nggih. Sepira masih coba sih, Mas Tuntas pinten sih nadane.